Batang. Apa? Ya gak ora selak padu iki. Nek jenenge dalang karo sinden ki ya omong-omongan. Mah selak padu. Mah. Tak tombok. Ya wis mingkem. Heeh. Catatan sak jroning ati. Samboyo mau lho. Ah kok beker? Samboyo ki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana banteng, ana munyuk, ana celeng. Ana yo an celeng yo ana. Celenge biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Lah ngapa? Nyemoni aku wae padake.